campur sari sing ringkes nenggih Wahyu Yuli setunggal paket di Koreason campur sari nipun ingkang saking pinici nenggih karang pakel nedya kunjuk datang sedaya para tamu lenggah kanthi mardumati karib galih sugeng pamirsa budaya campur sari ringkes Wahyu Yuli babaran saking karang pakel pangarso Kang Mas Joko monggo. Enjing pijang kumurup saking astina nagri Hong kungengkang palakasma Prabu sananira Leren sorea wadani ro Aku ing jalani dhiyarsa madang jagat Duk ungup-ungup Eneng sak puncaking bukir Para bapak bangsu mirab Kena soroting surya mabek megolan gunung Gunung thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pelenggah para tamu Kang Baudri. Langgulang-langgulung keluarga Kang Kadang pisan dunya Kang rasa kalau tresnani. Kula sarincang kanca-kanca pinangkaring katenan campur saringkes Wahyu Yuli. Setunggal paket Sagarias Dekorias. Ingkang pangarso Kang Mas Joko babaran saking Karang Pakel. Beniji mundi dawuh ingkang menika pakarmatan Bapak Sunardi Ibu Sri Yanti. Wonten ing rahino sedaya menika secara pangnipun ngantos boten ting pahargyan ingkang ginelar. Pradene dulur-dulur kanca-kanca winangkaning katenan campur saring Wahyu Yuli wonten ing sonten nika ngasta wonten Tri Widyawati. Widyawati ingkang kapisan Dihayu Pitaloka Kajeng Gita. Sumusul Dihayu Pitaloka Doningge Jeng Ati ingkang saking Wonogiri lanugi Dihayu Pitaloka Jeng Ayu Lintang babaran saking Yogyakarta mapan wonten ing Ngawen. Para dene wonten ing sonten nika saestu ngaturaken panuwun sedaya keluarga ageng niki Bapak Sunardi kang sampun ngaturi kulawan sanecang kanca-kanca Wahyu Yuli. Setunggal paket menenggi saking Sanggarias Dekorias Sound System campur sari video shooting penapa dene niki tindhanipun. Apa bila samangke kaparipun aning kanca-kanca winangkaning katenan campur sari ngges Wahyu Yuli kirang peran begalih tansah nyuwun agunging samudra pangapunten. Pramila kunjuk dhateng Tri Widyawati setunggal kalih tiga. Monggo ngadeg kene nduk.